Loh, aja mangan sih apa? Urung tak soteng kok. Ora sabaran. Tak nggo sarapan Mbak Jelut iki, makanan full dadi ini di buat sarapan aja Mbak Jelut ya. Lontong sing awet baik. Lontong. Lontong semur. Waduh. Lontongnya apik ya. Ora lemes no. Mbak Jelut. Kiyal. Wah, mantul. Buat teman-teman yang kangen di lontong. Isuk-isuk sarapan lontong. Wah, mantul. Oh, ini kan di imbai di sore itu. Karena tadi malam ini banyak makanan, saya buat sarapan, Mbah. Mbah. Wah. Mbah, loro cah. Gusti. Nah ini rawon ya, aku Pak Joko nek ono lontong. Semur. Semur. Semur ndok. Ada ayamnya. Semur ndok teman-teman. Ayamnya biar Mas Pait aja. Saya ndok sama ini aja. Wah mantul guys. Tahu. Wah. Kopinya nyala li. Nih kopinya. Sama kerupuknya. Sarapan morbo. Ayo tak gawak nang kopi. Maem nek iki kopi luar aja lah. Dene njobo. Iya. Nek karo delok iku isis. Delok angin-angin, Mbak. Wah, kabarnya Mbak Punah udah rame. Wah, sarapan di Mbak Punah. Yang gitu? Tuh, Mbak Punah. Wah. Sarapan kok ya segerin yang juga. Ambil sandal dulu. Sarapan, Mak. Harapan. Wah, ratri montek, Mbak. Mangane ngono. Wah. Lontong sing awake mae. Eh, wetan. Wis makyane wis kopi segelas rodong wis. Dudah semur, gandul. Gandul. Mbah Punah wis, Mbah. Wah, ngopi anu susu-susu. Wis, susu. Anu susu Amlin, Mbah Punah. Wis. Gelas cantel. Anlin. Bismillahirrahmanirrahim. Aku di sore dak duwe lonong lha ono getuk. Ono. Tenan iki. Aku ku kedarung turu kowe ngandel rak. Goro warek. Kowe mangan iki aku do mangane teng mbak bengi wengi ya tangi ya tangi mangan aku. Kowe mangan eh? Lho aku di sore guru mangan kok. Eh. Ngene iki 100-100. Heeh. Satu. Aku seneng nek ono anget-anget anu jane ngene ngono. Kadem iki nek panu seneng malah. Ora ono tukar maya anu apa jeblak lho nek anget-anget. Lontong semur Mbak Punah. Mak Yani mang sarapan apa? Sarapan sego gandul sama istri. Sego tumtuman. Tumtuman, dek aku mah tak sama istri ya. Lah aku mah tukok resto. Aku mah yen kok no anakku mah kok sarapan. Ngetem dhewe aku nek tuku sabar, ora sabar aku. Lontong loro emang, Mak. Alah, ya bener utuk-utuk ah. Mbah bae nolonok mbah apa ning? Ning mbah apa? Aku kan kerja di anu. Engko aku nolong le. Itu mah nolong nek. Nih kopinya. Seger eh, Pak. Mantap. Krebul-krebul. Munjung. Ke mana kok, Mak? Mayat. Loh. Kan roh, roh anu. Ya,
main dengan HP. Main sembarang dengan anak petuk anak ngani. Tengah marah kasih tu, tidak turun kerja ngasih ada. Tu tepung ngasih. Tepung. Tu kan dia petuk apa nak? Beri. Perlu makan. Iya. Iya jadi yang buat yang tua, dia nak nuah. Iya ni nak. Kematan lagi mana? Iya kematan. Si petuknya menggal. Cukon dua. Cukon apa lagi? Cukon. Tarik materi aku terlebih dari saya. Matang lewat mana pak? Buri ya, buri. Siapa kan dia? Ngarep apa mah? Mana kalau? Tanah leat negara masuk. Iya. Kau yang rosso, dicroti mau kandil kok? Kataan. Iya, dicroti mau kandil. Mau dicroti juga mak. Iya. Dulu ya, dikundang-kundang dulu ya. Aku udah ikut apa? Zaman di mben, pak, nek mangan dok di kerek no. Digelundang-gelundung. Tepuk sek. Aku dak iku amak mang dak ngono, lontong lorong kok ya. Nek nggo kerja ya. Kupat bareng siji wis aku. Lah engko jam tekan kono terus jaminan Pak Puno. Jam jam. Ya. Masuk iki mang. Saiki di jumat iki mangat dhewe. Heeh. Yo mantar dhewe saiki. Saiki wis. Anu ya. Suki bareng Tasi. Tasi siapa? Wong idulan mantune ngono, bakal sayur. Sayur. Burine kepi lho. Kar. Heeh. Hmm? Kar. Mantune apa kan? Nah, anak Kar. Weh. Ndak, Pak. Nanduk nah. Balak kurangan ibu. Enak Mbak Cenut. Karo delok-delok pitik ngono kuwi. Mane dadah tak berah. Diwangi bangsane. Direwangi bangsa iki. Kuwi yo kerawane yo rene parake. Aku rasane nang ngene iki. Ya iku padha ngene iki kok kok. Tak berah. Kayane karo-karo masamu, mungkin ku ndasangi wong terus. Jeneng sawo. Sawo. Aku biasane ora tak pangan yo. Ndoke jeh. Lundung. Wah, itu tuwek keri ndoke. Mbah nang. Ndok semakin digodhog semakin mengkel. Semakin atos. Enak. Oh, mbah nang. Mengkal-mengkal. Nek masak kok rotinya godhog. Anu juga itu kayak kuteh di bebeh nih apa? Angger cuci kuno semur. Iya mak, ora selera. Intinya enak. Bes, ngono eh. Review lontongnya mak eh. Tengah weh mak eh. Menu cocok buat sarapan. Walaupun sing wae di sore. Sing wae sore duduke je bulah-bulah panas mak terus tak jegurno wajan tak godhog nganti umup dadi ne tambah enak nggo sarapan yo ora mambu tambah enak. Nah, oke Pak Joko, salam dari kami keluarga Cenut. Assalamualaikum. Terus apa Pak iki ku katok mantes wae katok ngono bok rumati leh Pak jane nang Pak Ijo iku. Iki wong anu Pak Bung pecah tol paku. Ya ora dene ngene cewek. Wah. Seger. Ah, seger banget. Ndi rokokku, Mang? Kopi ngono, Pak.